Shalom, para kinasih ingkang dipun kasih dening Gusti. Salam sejahtera kangge kita sedaya. Kula Ruben Morianto saking GKJ Welar sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan sedaya wonten ing acara renungan Sabda Winedar dinten Minggu Paing Surya kaping 29 Juni 2020. Wondene renungan ing wanci menika dipun paringi jejer noleh wingking. Wondene waosan kitab suci kapendhet saking Injil Lukas 9 ayat 60 ingkang makaten. Nanging Yesus ngendika, saben wong kang wis nyekel waluku mongko banjur noleh marang kang ana ing mburi iku ora pantes tumrap kratoning Allah. Pasamuan ingkang kinasih, menapa to ginanipun kaca spion? Inggih menika supados kita saged ningali kawontenan ing wingking kita rikala kita nitih setunggaling kendaraan. Awit menawi wong sawangsa noleh dhateng wingking menika saged bebayani tumrap sok sinten kemawon ingkang nembe ngemudi. Mila kaca spion menika sinaosa alit wujudipun nanging ageng sanget ginanipun inggih menika kangge mbiyantoni supados tiyang ingkang nembe ngemudi utawi nitih kendaraan menika saged migatosaken kawontenan ing wingkingipun. Gusti Yesus ngemutaken dumateng tiyang kathah ingkang sami kepengin nderek panjenenganipun. Pasamuan ingkang kinasih, saben tiyang ingkang kepengin nderek Gusti boten pareng noleh dhateng wingking. Kados dene patrap tiyang ingkang sampun nyepeng waluku boten pareng noleh dhateng wingking. Menapa to maknanipun? Tiyang ingkang kepengin nderek Gusti kedah nilar gesang laminipun. Tiyang ingkang nilar gesang lami ateges sampun boten malih buru hawa nepsu kadonyan lan namung ngarahaken diri dhateng Gusti. Boten badhe kapilut malih dhateng gesang laminipun. Gusti ngersakaken para sedherek pendherekipun boten ngeman dhateng gesangipun amargi wonten gesang ing kelanggengan swargi ingkang badhe dipun upadi. Pasamuan ingkang kinasih, panggodaning gesang lami menika panci kathah. Pangkat, derajat, kasugihan lan sanes-sanesipun saged dadosaken manungsa noleh dhateng wingking kedangon lan wusananipun dawah malih dhateng gesang lami. Noleh wingking menika saged kemawon kangge pasinaon kita bilih kita mboten badhe ngambali malih gesang blasar saderengipun nderek Gusti. Nalika sampun mutusaken nderek Gusti ateges sampun sumadyo nilaraken ingkang wonten ing wingking lan ngupadi menapa ingkang wonten ing ngajeng. Boten saged kita ngupadi kratoning Allah sinarengan ngeman nyawa kita. Boten saged kita ngupadi gesang langgeng kanthi mburu barang kadonyan. Noleh wingking panci dipun keparengaken ananging boten pareng menawi salaminipun noleh dhateng wingking menapa malih malah mlampah mundur. Gusti Yesus berkahi kula lan panjenengan sedaya. Amin. Makaten renungan saking kula. Mbok menawi wonten ceweteng atur kula nyuwun pangapunten. Gusti Yesus berkahi kita sedaya. Amin.